masyarakat Sendang Rejo uripe saya mentereng. Ana sing kleru ana sing kurang. Aku bejo ketemu Pak Gareng Sumar Bagyo. Wah niki dadi niki. Terus jajal apa? Muga-muga warga Sendang Rejo paringi bagya mulya. Pas tipune nggih mboten. Sepel to Pak De. Pari ana kleru telek. Monggo Mbak sinten Mbak Devi. Mbak Devi. Sugeng dalu. Nggih wilih dendang. Apa kok kaget? Ngapa ta? Kaya prewangan kono ya. Maksudnya piye? Suarane iso ngeter. Ya kan nganun dewe-dewe ya. Mbak Devi ya namanya. Mbak, nggih Mbak Devi. Iya. Iya Nyong Devi. Nyong Dewi suka ngerti kok nyong-nyong iki. Nyong Devi. Nyong Devi. Oh, saka kulon Rika. Saka ngana. Ngana ngendi Banyumas ya. Oh, Banyumas. Iya, Rika wong kana ya. Ora Rika. Padha karo Nyong. Rika ki cah Semarang tanggaku. Oh, Semorong. Semarang. Rika ki cah Semarang kok. Lah iya, padha karo Nyong ya. Wah, iki mosok omongan karo wedok butuh terjemah iki. Ya ora apa-apa. Sing penting Rika lah bisa parikan. Ya, mandan-mandan kaya kue lah. Hah? Mandan-mandan. Mandan-mandan ki opo? Mandan-mandan ki setitik-setitik kaya kue. Setitik-setitik. Iya. Apa? Setitit. Setitik. Matenika. Oh, setit apa? Setitik. Setitik. Matenika ora te. Setitik. Ya, tak kira Setitik-setitik kue mandan-mandan. suarane kaya setitit ngono. Apa? Ah, mergo sik ngemut permen. Om, ya, tapi ora apa-apa. Rika ya kudu nglestarekke ku basa ibumu. Artinya bahasa daerahmu. Iya, ramane Nyong sing wong kana. Apa? Ramane Nyong wong kana. Oh, bapakmu. Iya, kaya kue, bener. Kaya kue apa? Kue gandos kok piye? Kayak kue, iya. Ya kaya ngono. Kaya ngono. Bisa parikan ya, Mbak Yu? Parikan. Parikan. Menyang Solo. Menang Solo. Tuku bayem. Bayem. Mugi-mugi warga Sendang Rejo paringi ayam tentrem. Amin. Amin. Iki dirungokke iki dirungokke. Nggih. Pas. Oh, yem ora. Eng terus. Iya. Nek omongan rasa nyamplok kipas. Ben, nang kene ora murup. Lah iki kaya nang kene bedeng. Kita anteni 5 menit ora murup engko bar kelkar tak go mulih pokoke. Iki si Nggih, lerek sebelahipun. sebelahipun. Nggih. Mbak sinten naminipun, Mbak? Jini Tepang, Pak Gareng. Nggih, Dalem Ariyanti. Ariyanti saking Saking Salatiga. entuk 7 omahe. Kok pitu? Salah 3 iki. Salah 3 kok salah Lah ya salah 3 lak entuk 7. Solo. Oh, Salah. salah 3. Nggih. Lajeng saged parian siap nggih. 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 Sampun. Nggih, yuk mun Lah pun dereng. Nggih. Selendang sutrong. Kawing gendong beras. Para Sendang Rejo. Nggih. Tansah bagas waras. Amin. Pinter-pinter nggih sindene nggih. Pak De Gareng. Ya aja dilem pinter. Lumayan kowe yang dilem pinter ndak ora gelem sinau meneh. Nggih. Lumayan gen sinau meneh. mandan-mandan. Mandan-mandan. Nggih. Lerek sebelahipun. Nah, kali ditepangan rumiyin kepareng asma sinten, Mbak? Sugeng dalu Pak De Gareng. Sugeng dalu Mbak Yu nami. Kula Risa Ristina. Nun Risa Ristina. Rizka. Risa. Padha. Padha napa? Aku nek aku budek. Yen Risa dadi Rizka ki lumrah yen Risa dadi Rinso lagi mbok seneni. Lah yen kan padha elek krungu. Wong ya Risa. Nggih. Nggih. Saking pundi Mbak Yu? Saking Getasan. Oh,